Tawari'an asad doa lai syaitan.
Lansiro ojo sa
Bismillahirrahmanirrahim. Malam selasa tidur ya. Ida sa'afil mar'i sa'afu wasot dan koma wakaduhum kawalami. Wong iku lek kapan kelakuane elek. Wong iku lek kapan kelakuane elek. Iku merembete mesti seudon. Penyonone elek. Gampang seudon. Jadi lek wong gampang seudon, itu berarti wong sing kelakuane elek. Wong kelakuane elek, itu gampang seudon. Itu awal-awal ya kan? Maksudnya itu ketokane wong yang wapi elek gampang seudon, itu berarti wong kelakuane elek. Ngerti seudon apa kan? Seudon itu berburuk sangka. Ya, seudon itu berburuk sangka. Tapi kaku polisi gak anu ya, kaku polisi kudu berburuk sangka yo an. Wong polisi kusudon ala yo maling gak ucul kabeh. Niki kanggo wong kanggo saliyane polisi nggih. Polisi gak apa-apa, berburuk sangka itu curiga itu gak apa-apa. Bengi-bengi ana wong gowo lengge terus marung nunggu terus nongone kebon-kebon. Terus polisi ro. Paling yo roan bengi-bengi kan itu polisi harus berburuk sangka oleh polisi tapi sama kau camel lah melo pon ini gak bahas polisi jadi uang niku lek kapan uang niku lek kapan kelakuannya lek niku senengane berburuk sangka senengane seudon karo uang liyo nih senengane seudon karo uang liyo lah. Wong iku sing seneng suudon niku lho. Sing seneng suudon apa sing kelakuane elek, iku yang delok pengadatan, yang delok kebiasaane. Dadi kowe ketok kebiasaane. Dadi mulane sing paling penak niku awake dhewe biasane apik. Nggih.
biasa mati. Engko suwe-suwe sing elek-elek dadine nyengkring. Mulai sing elek kelakon elek nyengkring, engko akhire terus dadine husnudzon namane wong. Ngoten nggih. Wonten didik-didik berburuk sangka. Lapor kok rono? Biasa kate nyolong, padahal guru mesti nyolong. Jadi lapor kok ngarani ngono berarti adae sajane ya senengane nyolong. Mulai kedisian koncone. Ngoten. Jadi aja didik-didik berburuk sangka. Biasanya yang berburuk sangka itu piye biasanya? Ngerumpi, kerupuk-kerupuk, rasa-rasan. Ya ngono ya. Senengane kan ngono. Senengane ngono. Wong iki kono gak tau kerja kok suki. Berarti ngotoyol deh. Nah, ngono akhirnya berburuk sangka. Ngotoyol gak ngerti lah dikirimi anaknya itu kok ngene luar negeri. Ngotoyol ibu toro. Gak tau kerja kok duwe akeh ngono. Kalau anak uang kerja, wae duwe gak akeh yo. Ya tiba itu mana? Ini kok kerja ni, ngomongnya kok gak rupa duwe. Kok uripe kok cetek melarat eh. Berburuk sangka mana? Nah iya kate gak pelaku piye wong kelakuane elek. Ngono. Dadi enek ae berburuk sangka nek enten mau. Wong kelakuane elek. Salat yo gak temenan. Mulane masuk kerja koyo apa tetep melarat. Dadi dadi wong iki ya sing api-api. Wong iki kok kerja kok ngoyo itu kok tetep melarat. Iya mergane dikasih pangeran. Lah wong iki kok melarat iku dikasih pangeran. Ya, ngono lah apa enak, nggih. Iku enak. Lah ya wong kok gak tau kerja tapi kok suki. Ya kekasih pangeran, dipenakno urusan dunyane, muga-muga urusan akhirat ya dipenakno. Lah ngono lah apa enak. Nang karek ngono tok sajane ya. Nah, ini kok dititeni, nggih, dititeni. Jadi aja dididik-didik berburuk sangka. Lah berburuk sangka sing paling parah iku kapan sampean seorang pelajar iku berburuk sangka terhadap gurune. Nah. Nyono elek nang kon di gurune. Iku ya elek. Wah, lah kosong maneh. Lah nek iki nyono elek, wah kosong maneh. Salah mung gurune rasane mulang awake dhewe. Lah ora dhewe, akeh dhewe seneng gak diulang. Nah, akhire ngono. Ini berburuk sangka elek, enten elek. Pon paham ya? Wahai sopo, wahai burina, ngedron kolak muring-muring. Apa dia diceratoni ya? Nah itu berburuk sangka, padahal melbu itu gak mau jajan wakil kati ditunggu sampean. Berburuk sangka itu berburuk sangka, gak sido ditunggu. Ngene ya. Wong lek seneng berburuk sangka nang ngene wong liya, gak iso kusnudzon nang ngene pangeran. Mana lho ya. Nang ngene pangeran gak iso kusnudzon. Wong wis dilatih suudzon nang ngene manungsa. Pon. Sing intine aja berburuk sangka apa maneh nang ngene gurune. Ngaten nggih. Pon paham nggih? Ben Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.